Drop, mikir di drop. Drop. Mangkrat potong gajah pokoknya. Apa? Tambah-tambah apa? Apa sanggup? Waya kurang ewu goblok. Bayar nih. 50.000. Eleng. Ngomong sing dunia. Ngomong kayak wong permen iki. Loh, ya, 2 sosis. Sosis pentol 2 lah. Iya. Dapat tol 2. Tangkamu. Ya, katanya tolnya 2. Iya. Itu ada ambil. Kamu yang 2.000, gua 5.000. Set. Tapi kok warnanya Nah, musik. Pakai lebih. Ayo. Cangkemok bocah ini mbok bagi apa? ayo. Mana jadi ya? Lentek ini ai. Kasih cici. Iki lho Dik, iki nang kota tambah iki jajal kaya Dimas. Iki tas sing omah. Lah. Isi. Tak mut ngono kamarmu. Ngomong gajah lain. Mangkok kotak. Wih, Ambil tuh, ambil. Makan tuh semua itu. Makan. Ora. Ya wayahmu aku ki wong anjir. Wayahmu. Wayahmu. Tak mut. Coba buka ora? Alah gur 10.000 paling. Sebagai elektrik.
Tapi ki Hobi bok. ora gue orang kejang. Lu itu enggak dong itu. Kok gara sapa? Blok. Dar nyokot. Hei. Pemanasan dulu metro, guys. Iya yo. Ngapa, Kak? Oh Adam. Iya. Ya berarti ini Kak Salto ya. Ora iso. Tonyo, Tonyo. Ya bos. Isin aku. Apa? Cara sunatan Mas Di. Matamu. Apa ya? Ulang tahun Mas Dwi kira ya. Oh anaknya. Ulang tahun anaknya. Mau tiup lilin gitu. Aku tak kue setengah. Nah aku nanti kayak itu. Soalnya kue itu apa iso mangan kue tar. Tiup lilin. Kue ulang tahun tadi apa-apanya. Blas. Mari cepet tuwek. Buangan bening dong. Soalnya apik. Apa? Apik. Biasa. Patut biasa nih. Oh alah iki utuh toh. Mbak Nadim. Bila kupingmu bosok, itu kan ngomong. Loh, monster. Lah ya utuh lagi tak kira kosong. Kita minum bir dulu biar mabuk guys. Iya. Jalan. Iki orang-orang mendem ya. Wes adan gue dituak kok Gusti Allah itu. Dan setelah aku orang tahu ini aku. Kowe gak kuat tak cilik. Titikan. Cilik gak kuat. Gue langsung berarti bae takut. Jalan. Lu pengen cari dong. Yo. Ancok. Ora. Gak. Sama ya. Enak es krim dangdut ini merangsang. Enak kan? Jajan. Tarik sendiri ya. Ditoknya tau ya. Kalau wis entek iki lho Pak Dolan. Aku orang tahu bingung mana aku. Jajan. Wis. Ambune ngegrak so. Kok metu bisanya lho? Wah ini. Wah. Udah langsung. Kan gua udah bilang ini minuman anak dewasa. Tahu nggak sih? Kan sudah gua bilang ini namanya mabukin dewasa. Tahu nggak? Lu kalau dibilangin anak kecil tuh harus nurut. Iya. Apa yang putus? Lah, cek toh. Dasmu apa iki? Dulu batu. Lah, Iki, duh, kena anu, kena ayam nih bayang. apa terang beliang ini toh? Lah aku lho gonglir, aku lho wis mabuk. Makane to tak diomong iki anu sing manut. Ora ding. Ada TV. Kita paling kok. Kecil apa? Dian kelekmu tuh. Apa? Wangi ya. Ya Allah, ya Aku Allah. lo nganggo sing minyak wangi sing enak buletane kae tak. Kowe lho sak-sakene ganteng-ganteng sing rajin lho. Kowe aku lho elek, keleke Mabu. Lo enak men pamburi lo mukok-mukok. gak Bu. Ayo, Wis, lo mau ganteng sing mambu kayak pirang-pirang tak jemuin. enggak. Luyuh. Oh ki nek njaluk sing apik. Njaluk ki penak lho, njaluk musik iki lho.
Muninya. Iki yo goblok. Tak warai. Ya, krek iki bocah iki. Jaluk MP ya. Sabar, Om, sabar. Ngene lho, Iki lho, apa? Iki lho sembrono. Kur ngene iki lho, ngene iki lho. Bocah cenok. Hah? Tak jalukne musik ya. Wih kono. Wong nek nyewa badokan kok. Tak jalukne musik ya. Nah, wis. Isara tak? Ya, ini berkara jatuh ya. Oke, dulu, tolong. Orang kenal, putih jarang. Iki ada yang wedok lagi. Aku yang tahu blonone. Termasuk tuan rumah. Ngongkon rumah nanggap wong edan kok. Apa Mas Dwi enak-enak ngguring ngene iki barang ngono. Enek. Nek sing kena dicangking. Enek mau. Ora kaya aku ya. Ning omah ya. Iya. Ning omah kan enak dasar. Ben aku ora kaya kok ngono kuwi lho. Benamu. Ya. Ya Allah, Pak. Enak sing ngadep jendela. Sekarang ini kalau gedang tak tangan sak kulite. Wis plok. Iki kayaknya bekasnya mah. Wangi. Segar. Mas, bekas susu. Bekas susu. Tahu. Susu apa aja? Susu. Kita susu apa? Pantas sabune teng celuwang ngene. Iwas pede, Mbak. Sampai udah wis Mbak, wis. Cepet tahu. Hati-hati ya Mbak. Hati-hati ya Mbak. Mbak, hati-hati ya. Ya sip. Ya. Tapi mau medasu. Tapi wong mau ngomong loh. Karo ngambung iki ya. Ambune Mas. Ya kok. Bisa ya tenang. Dek gak ngomong karo aku ya Allah. Iki misalnya aku Mbak ambune Mas wong badhe keram. Karo kowe jatah ambungmu lho bladel. Lah karo aku lho saliman itu. Mas. Apa enek mau ketero. Dek tutup cangkem. Oh iya. Ambungmu Mas, ya telek.
Jangkrik ora. Luwih nemen kowe bae. Iya. Kowe kok balik gak belas positif. Ya jadi saiki semuanya Mas Ferry. Ayo. Oke ya Pak gak ngengkel. Iyalah. Ya wes, giliranmu ini. Giliranmu. Aku ya. Ya. Kira masih besar. Paralah. Pina Dewi. ya? Lebih enak toh. Jerek sapa lah penak. Penak. Leh. Ya aku lho garek ngangkang entuk. Kowe. Kowe gak. Lah iya wangel-wangel meneh diangkrek iku cah iku. Ya wes, ora apa-apa lah. Dim, Ayo. Asik tepuk. Asik tepuk yang mana yuk? Aja diombe nabuk ora. Nabuk. Monggo ibu-ibu sing ajeng sedekah. Lah kan mau aku joget lah, kita ngapa? Nek penonton mburi lho. Iya. Dian sak gepuk 2000-an nih. Lha lho. Macam iya. Iya. Lah kene apeni yo iku cae. Jabang Dim. Tangane Dim. aku rono. Heeh. Salimi ngono Dim. Budi tapi Ora apa-apa to. Mang maju mriki, Mbak. Lah ecek iki. Monggo, Mbak, mang maju mriki, Mbak. Iya. Aku ya kan ngono. Wong pedagang ya. 2000-an kabeh. Iya. Monggo ibu-ibu sing ajeng sedekah tak dongake rezekine kathah. Sing kene pikir napa iki? Sing melimpah. Iya ya. Cerewis. Cerewet ae. Kene mau dongakne to. Lah iya. Khususnya Mas Dwi iki lho. Mas Dwi. Ulang tahun. Dongakne piye ngono. Cara dipikirne rasa Mas Dwi tak dongakne rezekine melimpah. Amin. Salone laris terus. Amin. Wargane laris. Amin. Anake dadi akeh matamu. Lah Iya. Anake lu wis akeh. Sungguh
Sungguh. Lah anaknya apa anaknya? Anaknya jadi wong berbakti kepada orang tua. Sekolah yang pinter, Gawat. nggak bandel kayak bapaknya. Kegawat lah. Iya toh, beneran urun bapaknya. Lu bapak iki sukses ya tadi kok beneran bapak. Iya sukses. Maksudnya? Untung. Gini yang bro. Kegawat kowe nang dongakne kaya aku simpel. Lah piye? Ya muga anake wis ngono kuwi ya. Yo, matang. Ya wis ngono kuwi wis manut. Sok piye ya wis manut. Kalau ibu ke Di. Halo. Ayo. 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 Agak pipis. Ini kurang ewu. Liyane Nek liane gak enak iki. kita iku wobo ki ketan kabeh iki kan. Ketan apa? Kurang ewan lho. Wonge disyukuri ngono. Ya tak syukuri. Ada aja. Wah, Mana? Saya kira pikirnya loh, Dek. Iya ya, wet. Serius. Ora dipikirne wis ora usah digameli. Ayo. Aku iki ngopo to, Bu? Ya rene no. Ya, rene ngono ngono. Cabang rek, coba. Ayo, piye iki jimuke? Dip, dip, hey, dip.
Ojo. Kae mau. Terus. Dim. Dim, hey. Dim. Dim. Hey. Oke, hey. Terus. Dim ya. Asik. Oke. Grupnya kayak ngono lho, brangkek kok percaya. Iki lho, enak kelare sisan. Lah iya, kayak di ini. Kacamata Menang ayo ono. Iki gak dicikok kayak beneran kayak nek saya metu. ayo. Ayo. Anu, dhewe. Thank you.